Bimo bermimpi bahwa anaknya terkena musibah. Dalam kesedihannya diketahui bahwa Raden Ontorejo ingin menguasai kerajaan Jodipati atas desakan dari Pandito Durno. Ontorejo kerasukan rohnya Rahwana yang sangat jahat dan bengis, sehingga menjadi konflik di antara anak-anak Jodipati. Di antaranya Raden Gatut Koco dan Raden Ontoseno. Dengan bantuan Prabu Kresno dan Semar, Raden Antorjo dapat diingatkan kembali bahwa ia adalah Satrio Jodipati. Durno dan Rahwana pun melarikan diri. Raden Werkudara sangat gembira dan mengucapkan terima kasih kepada Prabu Kresno dan Kyai Semar. Hastu nama sidam Hanegi negari pun dito ingkeng minongko purwaning carito Burakoyo negari Ndorowati ingkeng katon sumunar cahyani ngebei sak jagat royo Sintento jejuluk ipun noto Ndorowati jejuluk Prabu Bathara Kresna yo Danardono yo Raden Narayana Natkala semono lenggah dampar sila gilang sinten to ingkang maraksuan lah punika Raden Gatotkaca Raden Setyaki lan Regyana Badudawa sinambetan porabdi dalem blabar pindo samudra pasang Sang Noto datan dangu paring pangandika cipta rengganing sabdo ingkang dering kawiyos sing lati
Yahewang Wisnu Batara. Sini woneng tinjung moyo nalendro rongan diko narendro harungan diko Iwang Suksmo hadir nuwih Hong Bawono Langgeng Kakang Patudowo Raharjo Praptaniro Kakang Pangestu Dalem Diwaji Nir Ing Sambikolo Pangabekti Kulo Kunjuk Ya Ing Suntompo Ora Liwat Prayogakno Swaniro Sendiko ngestuaken dawuh diwaji Purboyo sowanmu ana ngersane punwa padha kanthi darjo pangestunipun wa Prabu nir ing sambikala sungkeming pabekti kula kunjuk wa ya ing suntompo nitik tepunge ngimba sajak ana kang bakal siraturake ana ngersane punwa mula Gatotkaca age matur hayo wigih ringa-ringa inggih matur ngersane punwa Prabu Bathara Kresna kula dinuta Kanjeng Rama Werkudara ginen Loro widyaken pasumpananipun Kanjeng Rama Werkudara. Kaki Prabu banjur sudarmaniro nyumpena bab apa? Pasumpananipun Kanjeng Rama Werkudara. Bilih kasatrian jangkar bumi menika kinemulan cahya rekta mawa kukus hanelani. Sidem jroning pasuanan wadyogung tanpa sabawa kaprabhan dening sang narpa biar mauto sang noto Prabu Bathara Kresna legek jroning kalbu dupi midanget aturipun ingkeng putra Gatotkaca mangu-mangu jroning wardaya kadadak ketring pasif banjawi sinten to ingkeng minggah stinggil binaturata lah punika nalendra gagah pitekso minggah ponconiti kagiat kang morosoan Yeah.
Ramyaning Kang Driya. Liriwang Candra Kattawa Kadu pritan ong Kisanak ngaturaken pambagyo ponokrami raharjo rawuh jengandiko lan keparengonilo krami panjenengan meniko sinten ye jagadyo Bathara nonejeh suan kloner ing sambikolo dene panjenengan mundut perso nami kulo Dewa Angkara nonejeh matur nuwun sampun kepareng hanjateni dumateng kulo lajeng wigatosipun menapa kisana diwaji Bathara Krisna negari kulo Trangulang jagat menika kenging bentuning jawata saged sampurna lan saged ical menawi tinumbalan pusaka dalem Sekar Cangkok Wijaya Kesuma inggih kulo tampi sabdanipun anak Prabu Dewa Angkara nanging anggen kulo nyosaken wonten ing alun-alun negari Ndorowati milo awis saking menika keparenga hanjrantu wonten ing madyaning alun-alun nggih terang terwaca sabda paduka keparenga nyuwun pamit diwaji sumpenane wong atuamu carane cangkriman wis kebatang mula ingsun pundhut undurna Prabu Dewa Angkara sedika ngestuaken dawuh wa nyuwun tambahing pangestu dimastiyaki pelapaten Gathukaca sedika ngestuaken dawuh diwaji Kakang Udawa budhalna kang mara sowan ingsun bakal kundur hangdaton
Gatot Kaca Keji Kentar Keji Kentar ing Gegono Mancat Undak Nguntir Jenggo Katuwo Bathara ana satra sandangane kaya ratu aku sapa jenengmu Raden Gatotkaca Gatotkaca ya rasar nyoto kowe merepeki karo aku apa dutus Prabu Bathara Krishna supaya menehake kembang cangkok Wijaya Kusuma mangerti Dewangkara kembang cangkok Wijaya Kusuma bisa mbok go bali nanging yen wis bisa ngelangkai bangkene Gatotkaca matadita keparat wani mung saku we Gatotkaca budya tak sembadani bonggo tak rampung babu babu maju cokot dawet kumpul mestakan Gatotkaca katingkes Dewangkara datan bisa mubah datan bisa musik Gatotkaca bawane tanpa beda kalian watake manungsa nedya damel tentreming praja Durwati kebat kaya kilat kesit kaya dadet milorot neratas janggane Dewangkara badar Prajeman Pasitran
Eyang Durna ngaturaken pambagyo ponokrami rawuh paduka soho ngaturaken sungkeming pangabekti. Kanda berkuduk manyar-manyar slikur dinaka manaka pulungana swalu kembal hawala hawala. Iya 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 Antarja pamujimu selamat tekaku ya ngger. Sajak sumengko pengawak bujru lajeng wonten wigatos menapa yang tekaku merene ya mung seka karepku dhewe jalaran adimu Gatotkaca wis iso dadi ratu ning Pringgondani. Angka Wijaya uga bakal dadi ratu. Ateges kowe kuwi dibedak-bedakke karo wong atuwamu. Mula nek kowe dadi nek aku dadi Antarja Angurbaya misah karo adi-adimu gedene Balela ana negara Ngamarta. Duh Eyang, kula menika pinaringan wangsit kalian Eyang Antabhoga pari kedah bekti dumateng Sudarmo. Jalaran menawi sak mangke kula Balela ateges kula wantun dateng ingkang mijaken kula. Milo kula mboten purun menawi kadhawan Balela kagiat trisang kapirangu rinangkul kinempit kempit dosa ngrepnan ning bawono. Auto tupidah Hyang Durna midanget aturipun Raden Antarja legek jroning penggalih kocapo ingkang mider-mider yekti Sang Juramaya puninga Raden Antarja. Sang Juramaya niup saking negana manjing anggane Raden Antarja. Wis tak pikir lahir batin apa durung jalaran nek kowe gelem Balela aku saguh ndombani kowe ya ngger. Eyang Durna sinarengan kula penggalih leres pengendikanipun Eyang Durna bilih kula pari kedah patus kamukten minangka pancatan gesang kula kedah Balela wonten Ngamarta. Kancak blekuduk manar-manar rak ngono. Wis aja semelang ya Antarja kanggo srana goleke golek kamukten Bandha Sukalima tak tohke kanggo muktimu ya ngger. Inggih matur nuwun Eyang. Mila mbinjang menapa kawiwitan ngrabusa wonten Ngamarta aja kesuwen dina iki ndang budhalo nggih mekaten pun amit Eyang Durna. Yeah.
ayon kati yuping angin kedap tes ma aku nyawang selendang biru sedamu yo sing demuk padalah selendang biru tetep ono janjimu selendang iki mau jenenge lelagon selendang biru aku sing miwiti kang gareng bagong sing neruske kena kanggo gegambaran sedulur lan kanca kuwi nek rukun agawe santosa ning nek cerah kuwi agawe bubrah bener kuwi ter kanthi lelagon selendang biru iki konco TA pedalangan sumilir rasane tegese seneng atine bisa unjuk prestasi siswa-siswi SMKI pedalangan ana ing Taman Mini Jakarta kene ning yo aja lali truk ngaturke panuwun marang Bapak Kepala Sekolah SMKI panjenengane Bapak Ardani MPD lan Bapak Guru Pembimbing Koyoto Bapak Cermo Sutejo Bapak Giyatno lan liyane ning yo ora lali ngaturke panuwun marang kanca-kanca krawitan truk kanca karo kanca-kanca waranggana sing cantik-cantik kuwi iya kang gareng lan kowe gong kanthi TA iki kanca-kanca pedalangan sesuk bisa lulus kabeh dadi dalang yo dalang sing kondang Allahumma amin kang gareng iki gegandengan kowe karo aku dibiji ayo donya katindoro Werkudara iya truk nganggo apa rasah rasah aing-aing playon bae
Nahanto Sang Bratasena. Yen ngandika semu inggit satu husut yaning jagat oh. Wah celambrung prayuga nulungguhmu celambrung nuninjih ngestuaken dawuh Kang Mas Werkudara Gatot kebiwusanane pangandikane jliteng kakangku bab impenku dados nuningo Rama pangandikanipun Wa Prabu bilih Kanjeng Rama Werkudara Adi nampi pacu baning jawoto Bopo Werkudara bener kakang Gatotkaca sebab aku mas padake kakang Antarja kuwi ono barang kang winadi mungguing kakang Antarja mbok menawa ya kuwi pacu baning jawoto Banjur aku kudu Piyantasena. Lah, kowe iki wong tuane ya bapakne. Mobah musike Kakang Antarja kuwi wajib dibenerke, wajib dipernahke. Mula aja nganti kesuwen. Ayo ndang didi pati tesake. Mbah, ayo Gatot melu. Sendika ngestuaken dawuh jlamprong derek ayo Kakang Semar monggo Gus
Ngontorjo. Kowe kuwi saka ngendi? Arep nendi? Kok Nyolowadi to? Tur rada beda karo padatan. Biasane anteng tajem. Aning iki kok abang beranang. Kowe iki arep nendi po saka ngendi, Kang? Aku saka Jangkar Bumi. Arep nendi to, Kang? Negara Ngamarta. Aja ya, Kang. Eling. Wong urip kuwi aja mendem ning derajat pangkat. Becik wong urip mono sumarah ning ngersane Wang Widi. Anut laku ning kodrat. Siji dalaning pati, loro ketemuning judo, telu tumibaning wahyu. Kuwi pinurba Wang Widi ya, Kang. Nganti kaya pendito kurang murid mejang sak nggon-nggon butuhku balelo nang Praja Ngamarta malah keporo jaluk kamukten negara Ngamarta. Aja ya, Kang, rasah kakean sumbar ora gelem sumingkir kene mergan wat ujar. Anggonmu metuake kakangmu. Aduh, keriwian dadi grojokan. Kakang Ngontorjo malik tinggal. Kepengin dadi ratu ning Ngamarta. Mongko Kakang Ngontorjo kaya dudu karepe dhewe. Mripate mencorong. Ora ngerti sangkan paraning ditempiling sirahku. Aku tiba terus dicokot parnyokon njuk joget lho. Lah mongko panas perbane. Mula ya Pak De Pati Tesno. Oh iya. Iki mung suwe dudu para kadang Pandhawa. Dudu para putra. Nanging Kakang Semar Badranaya lho. Lah kok wa Semar? Sebab yen ora Kakang Semar ora bakal badar lelakon iki. Kakang Semar, kula Gus rampung Ngontorjo kanthi nandhakake kawaskitaning batin. Kula pun ngertos, Gus. Semareko den prayitno. Semuri leseko balik. Soromo yo. Jung ka angke elek. Lah kok kowe dadi klambrangan mlebu jagate Ndara Ngontorjo. Wis sing ngakon sapa? Lata, aku didhawuhi Ibu Bathari
supaya mateni Sukerto para Pandhawa. Para Pandhawa kuwi dudu Sukerto sing wigati. Kowe gelem bali apa ora? Nek ora gelem bali, kelakon tak cor, tak wacake caraku baik lebur tak wah tak bali aku. Wah. Gonggo trigonggo durga mendak kala nyimpango. Aja ngganggu gawe bendaraku para Pandhawa. Nek nganti wani ngganggu gawe mungsuhe Semar Badranaya.